balekno ya. Nggih, Pak. Iki opo yang Tasita ini? Halo pemirsa, ini ada orang dititipi ompiang tagih apa ompiang jimbe apa ompiang ngopo. Lah dalah tuyul lah. Lah ompiang pemirsa. Ini bikin ribet asli tuyul iki. Ompiang ini. Cuma ini bukan ompiang jimbe Kang. Ompiang tagih. Ini pemirsa ompiang tagih ciri khasnya. Kok gak diselontoki, gak diudum kalau. Asal nyobanya ngoten niku, Pak. Tapi nggih ukuran. Kowe iki dikek, iya apa dititipi? Waduh, waktu dulu dengan betul ngoten niku. Ya kecone terus pundi. Ya engko balekno. Ya, halo pemirsa, ini menurut saya kurang bagus sih. Ini kan karepe ben usahane lancar, ya ta? Nggih. Gina-ginake cek lancar. Ya. Kowe yang maca Quran sing kae-kae tak kandhani tadi. Nggih. Enak duwe Quran sing diwaca apa duwe tuyul sing dike olesi minyak ya. Ki minyake candana kraton ini kudune ya diminyaki terus iki. Aku ya penggemar pusaka kan. Napa nggih asli, Pak? Ya asli pusaka. Asli iki. Ya lho Ada to semantene sing 1 2 3 lagi. sing ana ki umpiang gayan mboten asli, maksud kula ngoten apa? Napa nggih niki Iki termasuk umpiang asli iki. Ya, ini lagi umpiang asli pemirsa. Kira aku ki bohong. Aku ki seneng aku iki apa nyita pusaka-pusaka yang enek gambare. Ini umpiang. Ini ompiang jimbe. Cuma ini digunakan untuk mengambil uang, menggunakan darah-darah tertentu, misalkan darah pitik ireng. Ini lho, duwe ya bro. tapi nek niki wae mboten to, Pak. Ki ompiang tagih. Maksud kula mboten darah-darahan, maksud kula mboten. Enggak iki. Cuma tetap beresiko bagi orang yang tidak paham dan tidak mengetahui ilmunya lho pemirsa. Jujur aku gak duwe. Kini aku nyita iki. Wonge dilepet arepe mati, malah Pak wis mati sitok. Ki. Nah, padha to. Halo pemirsa, ini ompiang tagih. Sejenis ini, cuma ini loh telu. Ini lurus. Api endi iki? Padha eleke nek omah iki. Lah sing asal kelombotan niku napa nggih mendhet yatra napa maksud Pak? Iki gak kena gen duit. Lah nggih masuk kula kelombotan mriku nek njupuk ngene wae nek kelombotan purun, Pak. Tapi yo mbok njupuk duit ora aku ora karo iki. Iki yo gak aro iki. Ngaten gak sugih-sugih. Sing sugih sing ikhtiare temenan, ndongono yo temenan. Masuk kula ngeten, Pak. Ngajine yo temenan. Nek terah niki saged mendhet artane tiyang kula mboten purun ngoten niku, ngoten apa maksud kula. Wis ngene ku iso duduk bola, iso balik. Nggih. Ya coba lagi ahline silahkan. Contohnya aku lo nyitani sak pirang-pirang kuning gurih berupan. Ya nek sing ompiang jimbe, ompiang kaki, sing ompiang-ompiangan, sing ana sing ompiang pamengkang jagat macam-macam. Apa api? Mungguku gak patek api, mungguku ya. Enak ngaji maca Yasin wa Qur'anul Hakim teruse. Maca waqiah ben rezekimu akeh. Enak ta maca kulo ben akeh rezekimu padha diulali penting Qur'an. Lalu pemirsa ini abdulnya dikembalikan saja kepada yang berpunya. Ya, saya tidak merendahkan siapapun yang mempunyai pusaka. Boleh membawa pusaka asalkan tahu ilmunya. Kula mboten semua. Iso makani, tahu penggunaannya dan lain-lain. Ya, namun apa? Ini ku nggawa nyawa kan. Nek gak diopeni nggawa nyawa, seringkali saya menemukan kasus seperti itu. Gak tahu diminyaki, gak tahu dipakani kan, gak tahu diumbah, akhirnya membawa petaka. Lalu misalnya saya bungkus kembali biar masnya ini yang dari Nganjuk ini mengembalikan pusaka ini biar uripe adem. Ngono ya Kak ya? Nggih, Pak. Halo pemirsa, demikian sekali ini Mbah Pri ini mau mengembalikan pusaka yang mempunyai agar dikembalikan kepada yang menitipkan ya.
Malang. Matur nuwun rawuhipun kok tak kei ilmu ben usahane sampeyan lancar kan ana ilmune kan. Jenenge ilmu ngaji wis titik. Nggih. Zikir sak salate sak maca Qur'ane kok tak kandhani. Deal ya. Deal. Ini saya kembalikan. Lo tambahin. Oke. Lo balik Halo pemirsa, demikian episode kali ini kita tunggu pada episode berikutnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.